Pak Contop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulana to Mas Jo. Sindan-sindan kanggo rada nyedak ngulon. Halo Pak Contop mabuk lho. Iki balon. Balon. Nah, Bapak iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo Klitik. Percone gentek riyen nggih Mas. Oh nggih. Tah isik. Ndak kaya ndakel ning tengah jalur Gaza mungkin. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Siapa? Kok sing rada akeh. Wow, Pak. Lah saya gede to. Lah niki terakhir Pak, pun telas Pak niki. Mulane kula iki paling gedhe karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngapa to Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih lah ditunggoni lho. Loh. Kowe jane jan apa wong mercon nek ditunggani bledok sing cengele sing nyumet kuwi apa? Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jo. Maosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkel Ponorogo Mas Murid. Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondhaki ya mek Mas Marsudi karo Mas Murid. Cangos. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Kaya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sendu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek klelu kuwi ra apa-apa lek klelu. Ora ngono kok ben adil to kuwi. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Atur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budheku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti blobor wedake iki. Ora ngerti kok kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi macake iki Mbok. Nggih. Ngeten men wedine mbleseh aku. Dalu niki kula Lah ya sing sampean mongki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Cincin leres-leres. Heeh. Kula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados senane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Mboten paduke ngatur kula anggenipun nderek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andum katresnan nyanipun Mbak Devita Putri kalian kang garwa Prakayoga. lah niki pas kula niki enak ora dirasake dhewe enak diindum karo keluargane lan tangga teparune insyaallah piyayi yang seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kaliyan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki siji mantenan loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu Ngresmekne omah anyar niki lho. omah anyar. Lah niki lak teng karep omah. Kok ge kadune manten to Mas? Ah niku Mas Suwung. Lho niki to Pak. Muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenan. Oh nggih. Nggih, mula Mas Jok Lutuk tetep derek Mangayu Bagyo. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu Sinten Bu Eli, beliaunya lak wonten Singapura to Mas. Nggih, ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli. Nggih. Garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad engko nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Yayi Pengkel Ponorogo sedayanipun. Allahumma amin. Mula Mas Lutut niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad ku lafate lak kepenak Muhammad. Nggih. Anak kula sing nomor 2 kok jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 nika Angger Yasin. Lho. Lho kok kabeh kok membawakan agama Islam. Ning lapat kepenak nggo tajid anakmu ya mbok jenenge. Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim.
Lah iki. Kula Anake kluthuk kuwi. Nggih, kula bapake kaya jenglot ngoten niku. Kula anu sampean wis ngomong coba ganti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono. Loh, iya lho, sing ngomong kudu aku. Sapa ki? Lah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ora tau pokro. Dalang yo kleru jenenge wong yo kleru. Apa yo dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Bangsamu dagelan iki kesel e cangkem bangsa. Nek kesel bakal budal kowe. Ha piye wis lunas e. Ana ra lunas. Lah terkenal bintang tamu sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saking Heeh. Dados ngeten anu, nun sewu Mas Dudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kali Bu Eli. Nggih. alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Bang. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Masudi. Lah kuwi lho, entek-entekan Ora kok. tegese Singapura ora Singapura ku ora. Singapura ki nggon luar negeri. Iya. Maca negara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking yayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya mriki le. Griya mriki pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan kok peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tok teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayangnya apa, Mas? Lah pas gonku sindoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluh. Wong gawe ditok. Ora lu Bapak Dudi diseruput. Aturke panuwun Mas Marsudi. Sebanun Mas Masudi. Nggih, Mas Mugi-mugi Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki nak Sik bos sik. Gak kowe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampe iki ngono nyaput kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom iki kene. Iki cah cilik yo melu. kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono, Terus sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja. Iki lho wadem ini yang ini gampang masuk angin. Oh iso. Anu sik kene dindom Nduk, sampean rono Nduk. Ben kena nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong Iya. ping ngusul wae kaya iso. Bener. Nah, ayo tiga rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung Nah. itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo bentak-bentak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe piro? Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. Sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambang ripatmu. Iki dulure kok Singapura. Sapa kuwi? Iki, lho kok iya. Iya no. Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Ini Mas. Jadi ngeten iki lho, Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasanya Bu Eli kuwi anggone nandul silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki yo oke ra umum. Ah. Nyenengke to. Tapi nyuwun pirsa kono seneng apa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya sindeng jobrak. Oh Spanyol. Oh, ini, ayo Rigo sini, dokter Eh. Hani kan nyandi kuwi. Iki jadi sindeng gawan wong iki apa minggat piye iki jenenge? Lah teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri beautiful. Ngono. bener. Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Lah nek ngeten lak imbang to Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi. Kan yo mesake. Kuwi sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis, Wis. Papa. Ono jiro lupat monem. Waduh. Gadil. Kono 6 Cita- iki cita- 4. cita- Tambah stok. Gadil. Rono. Udah rono. Ini. Manut to. Singen. Genah piyane seragam dhewe. Ini kok glodang? Ini. Oh iya bener. Delok setan.
Iki pas ini. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah ki lak ya pas. Anu borono, Nduk, anu. Tapi suwe kok. Ora penak. Ora. Iki yo ora paham iki yo. Kosong iki lho, ombong kono iki lho. Kok malah bukan rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, ngono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis belum mau, Nduk. Tadi sawang-sawangan gini lho. Nang ndi nang kono ae lho dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngono ne nek kono ki lak papat yo kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance Nah. ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glundang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok- kono. Yo, Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Heh? Ayo. Ngene, iki aja main-main. Yo iki lho. Panito piningit iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke alus ning roh ngono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkara ning ngono, enake nang ndi ki cak aku lho ngendi. Sing apik ning lapangan kono iki. Lho aja to. Wis Yo, kene iya. to, kene to. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tipeke ya iki lho. Nang ndi aku nang kono? Yo ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi ben Nah. koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok, Mas cedek iki. Ya apa? Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Udah. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Rene terus rono. Kalau. Rono. Rene ambek rono. Wis manut to. Nah, Bah. rono. Sing gendeng kok mbok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Ono bon. Jangan-jangan temben ditoto iki. Wis disindir mbok bakul kopi wis ya. wis ya deal kene ya. Ngono. Pinten ono ate ngokon Wes, pindah-pindah ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong, Ren darono Ren. Darono. Goren mbok guru kan rene. Napa? Iku mbok goren diperkosa sak penebane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten-ngeten. Jadi tutur. Dadi manten menika nuwun sewu. Antarane penyempun Mbak Sinten wau, Mbak Eli. kok Mbak Eli to? Mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuda. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan iki pitutur, Mas. Nuturi kanggo temanten kekarone. Ya. Yen iso, Rungokno, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nuwun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu bendhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantenge wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya, Mas. Lho kene. Ki nun sewu, mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau gageran tau tukaran. Mboten tau. Sebabnya, Mas. Mergo aku dikan bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Oh. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diugahne derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi kok bahasane Inggris? Sesuk ki mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesuk alon lho. Happy wife Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wife, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu,
insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Ya, alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Ya pancen ngono, Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Bahwasanya bakso menika walah pedale kok cilik-cilik to ya ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insyaallah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But look from in the heart. Apa Kowe ndak nuntut, kowe ndak nuntut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh metu duwe bakso. Matane kuwi wis ganggu panganan bae kok. Ya kowe kene ndagel ambune tik selenting ya. Anu we Mas, Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, paling ora fokus. Aku paling ora fokus ya Mas ngene dadi. Iki pancen yo. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso iki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih. Lho, iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik, iki tenan serius Mas. Lho. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengne wong tuwa siji. oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene ya. Wah, jabarane apik. Lho ki lho Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Baksone gawe pentol. Pentol. Nah, Pentol. ayo. Omong wae. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong Ora lanang. banci ndem banci ladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso ya. Iso neh. Hubungan silaturahmi iki penting hablum minanas hablum minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mie menika mikir dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Dadi panten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong, wong loro, adus wong. dhewe-dhewe. Loh. Lah kok wong ra loro? Lho, klek konslet cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Pesane dhewe. Lha iki ana sledrine kok. Iya, kuwi cacah ya paham iku. Sledri. Slem Iki nggih gawan manten Ya. iso kena kanggo penguat. Sledri. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco.
Dadi wong ki aja srencok ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Oh, ya ngono. Sledri. Sledri. Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange apa enek. Bram menika sak tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika ketok wis gak panas blas duduh. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene lho, Bos. Iya. Dadi wong ki ora bedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh, Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adahe jenenge mangkok. Ya kowe mbok wis kowe kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah, moses. Oh iki adahe ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Ayo mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge Adahe kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang, mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono. Mang yo. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengane kok iso. Gedeng aja niku. Sendok. Sendok nyuluk matamu ya. Oh nesu. Oh, su yo tekokno. Aku bakal mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik ya. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Oh didom ta iki. Oh nggih no, didom no, coba. Duduk wis rempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Ha. Wah, Mas Masudi Nggih, dalem. rupa nggawa rega. Nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki Aha. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono ki. Probo niku Pokoke 24 karat. ah iki Probo niku Mas nomor 1. Heeh. Ah nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar pon pojokan ngarep BRI. Ya mbak aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Ora Mas jahat. ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Ah. Aku oleh kakangnya sampean adike Lah kan. iya. Ning aja sia-sia iki Mas. Nah, iki sapa? Iki masih raen-raen sampean percaya aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge bangir padha bangire. Padha bangire. Matane ya blalak-blalak, cangkeme sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresno. Aning Mas Kluthuk.
Ning lak ora sehati tok. Kaya wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi. Bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Lho, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Kok iki turunan kebul ya sini. Lho, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah wedeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik. Alphard iki gedene sepiro? Alphard iki gedene sepiro? Alphard gedene sepiro? Bojoku iki. Bojok ngalor kidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Lho, Sing dibanggane apa? Kaya kaya awake dhewe ya Mas nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling ndakno apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Cajen. Mas. Dodon awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamere. Bojoku iki bendina ngombele bintang 7. Puyer Mas, puyer. Kok puyer? Gue ngempet bojomu. Gue ngempet luwe ngono kuwi. Mangsa Lho, takon tekon. numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wirawiri. Wiri. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Lah kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsidi sapa? Pak Sento lho. Marsudi. Marsudi, Mas. Ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngono. Coba deh. Peloknya sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo mene apane? Ya sayang. 6 ya Mas. Tak pikir-pikir malah mlebu bojomu kok. Tuh, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah Kembang. bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilukas dadi kembang amben. Iya. Aja kaya ngono, Mas. Lemah. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati aman. Lah esuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas oh, Marsudi. nggih monggo. Iki aku duit karo Mbak Proba ya. Kenyeh. Pean duit karo bojone sampean aku keduit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya Nduk ya. Ora Iya segak langsung. Coba Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun. Kami Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngentai aku terus entar tak idoni. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya garda wong kowe iki kaya gapura kok. Mula ya garda kuwi kok. Mantane sapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas Mbak Devita. nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Ngono Mbak. Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Loh, Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. ora ngerti arek-arek. Saya terima TNI napane. Niki to. Iki lho, biyen AL. Apa? Apa? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku biyen. Niki apa kamera to? Lambemu. Senes. Selamat Kamera bahagia. biasa. Terus gitu. Kang Mas Open kamera. Yoga Aja kalah. dan juga Kita nonton. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane Bojomu tak. sapa gak? Yen ndak rungokke. Aja ngisi-ngisini. Suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun Kep ya sampean Mas. aja ngalahne, sampean kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Oh, iya. Oke. Oh, lah kok irungmu gedhi men sikmu?
Kuali. Waduh, balik. Iya, sorry. Wiro kok kaya ngono. Suwira bentuk ngene ya kuwi. Jarono nduk, rene nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoknya matese saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kuthuk. Lah, Bulu kuthuk. Elemen. Kowe ngelone piye? Ngelone. piye to kowe kok Kowe lampune piye? Lho, nek retramene batese Mas Marsudi. Yo. Retrene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kuthuk. Ngono. Tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku blu kuduk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blu kutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kuthuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase. Lho piye? Ora njur ora kepenak. Menampu Wah, apik suarane. hidup yang baru. Loh, Dok, Iya, Mas. Dian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tau ngomong yo. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarine teko. Swiss. Makane iki. Swiss apa wong turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas, Wong ngamal apa jeneng mangan soto ning ilo-ilo lho Swiss ya. Iya sate, iya ngesor sate kopok kae ya. Iya. panggilane sayang enek. Sayang, aku lah mbek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Kritik. Bu kritik. Membina rumah tangga. Oh, B ini berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. Merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Jangan saling Iya, menyakiti ya Kang betul. Mas. Oh, no. Terus terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluthuk, Diajeng. sampean lak ya tresno karo aku ta? Jane ora. Tak kepruk ya ibu ya. Aku kadung tresno kadung tekake lho bandani sampean. Oh, bener aku kowe. Aku ibu pada Ya kan tresno aku tanpa upamu lho Mas. Untungmu malah biru. Aku Ya. semoga kekal berlimpah Ngapa tuh kok melu-melu iki? Aja iki ngapa to kok dadak nyambung rono wis didi. Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ning kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kaya pasangan munyuk gandulan. Apa to? Iya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah, amin. Nano, ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok iso. Putra putri. Putraku si Ande lumut. Terus wae iki kanmu iki. Ora nyambung. putra putri yang terbaik.
monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning dindi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah nek. Nah, Nyai apa to? jenenge kali limbuk to. Iya. Janjine ora tenanan jebule riwi anggati krojokan Yo. Kene ndak pikir diaturke mempelai berdua. Pula-pula wis berjaku yo yo wis pancen dadi nasibku. Oh tak suwun marang sliramu aja dadi runtine atimu. Iwak cucut wajan hikarang Ayo. Meneng pasar aja tuku cipir. Aja samar yen ra tak pikir aduh aja kuwatir. Mana Ana kata manganira Endang tak budal aja digondeli aduh aja digondeli. Matur ping pantun. Matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini Nggih, Om, yang terima luar kasih. biasa ini. Mas,
kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri Ya, dari Singapura. biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari ini. Inggih. Jaturi sekedap nggih. Monggo. Siap, Nggih. siap, siap. Gini. Monggo, Mas. Sini. Eh. Please welcome to state. Oke. Copodo nelongso jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ora tojo peteng yen dikongkon yo sing temen rek ayo rek mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku malam minggu kowe kenalan cak ayo come here ayo Wes kingko jo. come here Wes jo. Go. yes Wes bejo Monggo, tenan Pak. kingko. good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. iki wong Spanyol to iki masa Spanyol wireng nih oh gitu to Lah malah sih kok Kamboja iki malah. siap yes thank you Sekedap Pak. Pak De Pak kita piye iki susah Bu oke siap moga lagi nah oke oh gitu siap thank you very much yes Loh, sekedap. Saya ingin bertanyakan oke enggak apa-apa sini aja enggak apa bentar aja Bentar. nah, oke ya oke Ya. siap nah mriki mon nggih Sekedap. Oke, yes loh yes cerundul Sini sebentar. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Saya ingin bertanya sini, bentar. Iki ngeten lho, Bos. Jadi itu saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya ada ya dari luar negeri iya. Siki. Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. alhamdulillah Saking Singapura Iya. ngawur. understand and speak in Java no Oh, where do you from? Yo, where do you from? Where do you from? Spanish? Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. Hah? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur kamtoy blatik sapi semoroto kok. Iso. Piye ya nek teko. Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakake sapa to? Lah. Kakake sapa to? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Teko anak. Ini putranya ya? Putranya? Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah. Baru pertama kali ini nonton wayang kulit. Tolong tanyakan ayah. Apakah baru? Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Pak? Kesini? Nyampe kapan? Oh, nyampe minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit. Rana lho iki. Dan tak urus sini tuh. apa? Wong ya dhewe iki sebagai warga Indonesia wong Jawa. Aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buri wis omong kok tak tinggali. Ngisi-ngisi ngono iki. Tak tinggali. 200 saya. Enggak, no, thank you.
Thank you, Mr. Ross. Yes, Thank you, yes, thank yes. you. Thank Ini you, yes, yes. Anderson. Nah, Yes. Anderson saya. Enggak apa, oke, Anderson. Ya. Oke, yes, very good, Anderson. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol dicampuran spaghetti ya. Sesok ki rencanane apa dijak ke Spanyol? Terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos. Yes. Thank you, terima kasih Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh Loh. oleh bisian. Kurang. Oleh bisian ke Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan bulan April Nggih. arepe dijak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Di luar Banteng. Pak samu yo beda iso. Thank you, Thank you Mr. Ross, Mr. Ross. Terima kasih, terima kasih. Jam kritik, Goodbye, siap. jam duduk. Ya, terima kasih besar. Bos, ini loh. Niki enten bintang tamu. Siap. Si ono Mas Isih. ini kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya, Sinten, Mas. Legit dari kota Sragen. Betul nggih? Wah, luar biasa. Oke. Iya. Ya coba. Ayo, Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sip. Alhamdulillah. Yes. Tuh, Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden yo iki. Alhamdulillah. Ya. Oke, Ando tak takon do. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih no. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Wis deh. Bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ngono nggih, nggih nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih derek wau. Nderek. Bapak sing lanang to. Bapak ya lanang to. Oh lah iya ya. Oh, alah kan yo galak kene galak ya iki. Galak. Om Lah. tole. Lah iya ya masuk ki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang. Lah iya ya. Lah iya bener oh yo Sik, tak tekon ando. Bapak kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh. Duh, Wah, lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. sentul, Duk. Ayo jajal. Iya. Bapak nyebut. kerjane Pak En apa? Ibu saya. Eh? Pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Ibu saya kuwi ra ngerti ya maksudnya apa kuwi. Pengacara ya. Piye wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum, ya, ya. pembantu Advokat, hukum. Terus ibu kerja enten apa? Berias manten kare penari. Oh, Apik. Dadi ini ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, kok nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Ngono. Wi Pak, ndelok sapa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Iya. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Pak Lek ngono lho. Anu Lek. Nah, ngono. Sampeyan- Lek gundulmu. Hei, kowe tak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki. Om. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Sebelah karepmu ae. Bahaya. Lah. Sakarepmu sapa? Ayo Lek ae nano. Ya. enak Lek Lek. sampeyan ini ndek bengi ora turu apa Lek? Loh, Lah ngopo to? Tempatmu ireng gini ireng banget ngono lho. ini ndek pancen Om iki turunan panda. Oh. Kok pendapat ngono lho anu kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Oke.
Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kawak. Kene ngomong apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Iki ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. 20 tahun rabi seminggu pegatan. Maksude ya mau. Galak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi pengkol Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng aku ya. Lebang Lebang apa? apa bungae piye? Kan kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan, paring ana tinggalan. Ah. Duit. Nah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilang Sari. Pilang Sari. Teko kene mau pilang jam. Ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih. Ah. Nganggo swara Nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Putere gawe apa? Putere pindho, Putere gawe apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati. Gawe ringan kurang, gawe ringan ora? Iki ki cejakno. Oh, alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju Nduk, rada maju Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki delokne ning ngapa ning omah to jane iki. Iki ning ngene talang, ning talang. Ini talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, pasang. Tidak ya. Heeh. Sego Mbah, sik nggih Mbah. Sabar. Aduh tidak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Akon Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, was. Sirep. Tak. Siap. Siarno to. Loh, Siarno. Tuh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono Nduk. Wah, masyaallah, mlayu Nduk. Tanganmu Nduk. Saiki tau melu sirkus aja iki. Wah, Kaya ngono kuwi. Udah enek sing iso sak donya iki. Liyane iki kosong. Nah, kae lho, siji lho. Lek. tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Ya, Nduk. Pas. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga sinten Rumpangsamu kaya pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. Lek tangane Bayi niki. Awet kecil nggih bayi nggih. lek tangane lemes aku ra gumun. Kenapa? Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Terakhir kali kok iso. Sampeyan harus jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Tahun ini kok kecekit sesuk tanggapan kok boyo berdua. Ini iki sing kiti sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, kluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah. Oke, iki lek kiti. Kluthuk. Oh, iki kluthuk. Iso guyu kowe. Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Kluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Kritik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluthuk sing guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jeneman apa, Nduk? Jeneman uler jaran. Iki jos.
Ular kambang enek kok iso Jerman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes enak Mendes. Niki saya ajaran nggih. Oh, lah. Nggih mboten napa-napa cah. Pun. Iki ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa tuh? Ada perlu tak ada? Ada perlu. Oke, ke kamarin ya. Ya kamera neng kono, sing neng kono Ada ya. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau kok. Nyaline wis uji ya. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Ya kemenyan. harus dong namanya kita Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Jare kok tah ya Mendes kok. Ngomong. Meneng sik nggih selak lali aku tinggal. Anu melu kowe kakek aturan. Ya sana. Urang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marake ayu tulus sing ati cinti ora balik jani Yuk. Nah, ngene mau pas iki Jineman Mendes baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari-riwi. Ya. Apa nih? dasar nggih Batu tuh. Sakarepmu. dan iki lele njaluk di candak kali gocene teuteng tenan iki njaluk iki Iki jane sindel apa gento iki jane. dengar sak kabeh Kok dengak-dengak. yen dingin bosone wong Jadi Sragen nek iku sok koyo untuk ngono merusui dicandak terus Tali gocine teuteng glosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. tewu tang. glosor Lara lho. Tewu. sing sabar ya lek Sing marahi kowe ro tang-tang. apa-apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginah ngene. iya no harus kemayu tau gak sih Iki Wah, ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, Ya, campur ya. nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. dia serlenjar kuning nemu kiring Cepet meneh. ya cepet tole iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono candak tali gocine. Kang tak dilat dasmu. Tak tewu tenan niku. ha keluntuk ngrusui ae kok. Minda Pindu masih nang Ampun Kok ya enek aturan. Bocah iki nek ngalem ngene iki, abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sik ta, Iya. Sakarepmu. Aku kelingan anak. sik ta lek. Kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire kuwati mencotake sapa wae
Ayu Mulan. Bocah ki penguasaan panggung itu. Harus penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ini mau jane mau pasti iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pasti kali kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ngene. Masa mu klarapno kok. Mendes kenis Ganes nenis Kenas ganis Jadwane ngelik ya teko. Pacaane tregel mujiwati aduh endah bregase sinangling tapi badene ibayen jumbo lahir Iya. Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, tangan legit. Luar biasa. Sarene sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Dia apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang ki nun saya mbok menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Udah katen mbajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Dalam. Square piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta, Bro? Tahu. Tahu berarti ya wis, ora usah ya. Lha tek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Ya kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas oh. Oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kaya aku ora kok wong tak cilik. Jenengan lho. Iki sing bener sing endi ngono lho? Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak iki lho pokoknya. Atake kok ngene Mbah Marasudi engko. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kono nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngawur kok. Anakku batang. Bangsane, makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami Le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa? Apa, Mas? Siap. Datang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampeyan Toprakan rumiyin. tak kira ki sampean ngapalin naskah. Lah kok Roro Sri Tanjung ki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Alang kula ten mriki kok. Lah kok si dapat tuh? Ayo sampean kok. Sik dadak. Dadi apa? Asik dados. Ayo nek ditetep. Aku iso. Ayo, kula dadi napa jajal sik? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tak jak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, Kluntuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Lho, iya. Ya. Robo, Terus? Andi Kusuma ki dadi abdi, Heeh. terus awas niki Prigel? dadi abdi. Ya oke, siap. Yo. Ya. Kentonganmu tuk. Eh. Ya kentongane wis, Dang. Tak Ndi? kladenane kene. Si Tanjung. Kaki ngrene si Tanjung e. Si Tanjung.
Ketika panik tuk Kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan?